Rek, gawe kon kabeh sing ndelok videoku tekan biyen sampai saiki pasti wis gak asing dengan satu orang sing bernama Wak Sunari. Yo, nah di video iki aku bakal ngomong tentang Wak Sunari. Sekilas info ae, Wak Sunari ku adalah wong sing paling mangkelno sak donya iki. Salah siji contohnya yaiku gak tau bondo. Ya Bayu, nyelang mobilnya saya ya. Ya Bayu, jalur kopine ya, sak sendok tok kok ya, sak sendok tok kok ya. Ya Bayu, nyelang lipine saya ya, nontok bal. Ya Bayu, jalur gulone ya, mes sak sendok tok kok temenan iki mes sak sendok tok iki ya. Ya Bayu, aku jalur sampone ya. Menican sabune pisan yo Bayu. Dan kau ngerti dewe kan, aku ki opo nang arek wedok. Pendekatanku nang arek wedok iku mesti angel nemen. Syukur-syukur lek misale ono sing iso nyantol. Lah wong malam mingguan ae lho, aku ki mesti dewean. Sini pada lucu. Aku kadang ya usaha nelponi konco-konco ngajak malam mingguan. Ya kan ketimbang malam mingguan dewean kan ya gak enak. Jadi aku nelponi konco-koncoku tak jai siji-siji. Halo Darmin, sindase boncal keserempet sepur pacile. Ayo kok bengi metu men. Pacaran? Kok gak ada pacar sih men? Jago tadi, gunung tadanti, gunung tada mati. Oke, kok bengi cangkruk aja cak. Kerja apa mana sama nih? Yo, Supri, apa kabar? Apa masuk kok cuma mati, Pri? Pri kok gak ada coach? Halo, Mas Sunari. Apa? Aku galau karena sing gelem tak jak metu malam mingguan. Walah, sumai galau. Aku mari mulai tekan kondangan yuk iki. Mari kae dulu nang omah yo. Hah? Apa? Nontok bal lu salah. Ya, pertandingannya api. Ya wis lah. Oh iya, ya Bayu, aja lali nggo kopi karo gula ya. Lah sampe iki jak kopi gula masa wis entek. 10 menit kemudian. Wah, gol iki. Sebentar, mari kae. Gol. Oh. Alah. Tak gol rek. Paham kan situasiku kan Rek? Malam minggu sampai jaluk dikancani Wak Sunari. Nah kan posisiku sing kok ini kan syukur-syukur lah misalnya aku kenal arek wedok terus iso ajak dolen nang omah. Iya kan? Gawe garap tugas kuliah, kudu gawe sing liyane, duh. Syukur-syukur toh, tapi selalu Wak Sunari iku ngecunguki aku. Nah, silakan duduk dulu ya. Iya. Aku bikinin minum dulu. Boleh? Oke. Hei, Astagfirullahaladzim. kamu pacarnya Bayu ya? Bukan om. Cem-ceman. Bukan. Nah, terus lagi deket ya? Bukan juga om. Nah, terus apa dong? Jadi kita kebetulan ngerjain tugas bareng om satu kelompok. Oh. Goblok. Selalu koyok ngono rek. Lek misale aku ngejar wedok nang omah. Oke, tak jelasno titik gawe kon kabeh sing gak ngerti ngecungu iku apa artine. Ngecungu iku kata kerjane. Berawal dari kata cungu, C-U-N-G-U-K. Cungu. Cungu iku kiasan gawe wong-wong sing senengane ngerusak hubungan. Kudu ngerusak sih, mengganggu hubungan. Hampir podo koyok kiasan obat nyamuk. Bedone, lek obat nyamuk iku mengganggu orang berduaan tapi pasif. Lah, misalnya ngecungui, cungu iku aktif. Berduaan diganggu aktif. Sampai-sampai kiri sih. Jancuk toh. Contohnya ngene. Semisal awakmu ambil gendaanmu berduaan, terus ono wong siji teko, baru ngomong, "Hei, sampai-sampai terganggu." Nah, iki berarti ngecungui. Iki jenenge cungu. Wak Sunari kuwi ya koyo ngono ku. Wis syukur-syukur ono arek wedok gelem takjak dolen nang omah, tapi selalu dikacokno kabeh. Halaman berapa sih yang kita kerjain sekarang? Halaman 5 sama 6 sih kayaknya. Bayu jelek. Mikir 2 kali kalau mau pacaran sama dia ya. Delok dhewe, kabeh berubah suasananya. Sing mang iku jek seneng-seneng, terus berubah drastis dadi salting-saltingan. Bayangno, enak apa ora kok ngono, Gak penak kan? Iya, gak penak. Rasakno aku iki, rasakno. Ya ngene iki kabeh gara-gara tingkahe Wak Sunari.
Terus aku pastinya recovery kan, mencoba bincang-bincang nek, cakno gak salting terus-terusan. Ngono iku Wak Sunari ya durung puas rek. Lek gak ndelok aku soro. Dadi Wak Sunari mencoba terus nggawe suasana cakno yo apa carane cak dadi hancur. Duh, Bayu tuh gak pernah mandi loh. Tahu banget kan dia. Jangan mau kalau kamu diajak keluar Bayu. Nanti kamu ujung-ujungnya suruh bayar. Bayu tuh juga sering teriak-teriak sendiri di kamar loh. Aneh banget kan dia. Nah, ini foto pas proses sunatannya Bayu. Coba lihat, punyanya kecil ya. Bayu tuh juga sering ompol loh. Jorok banget kan dia. Dan pastinya arek wedok misalnya wis oleh omongan-omongan kayak ngono, pastinya lah yo ilfil kan? Ya pastilah. Bang, ayah kamu kok orangnya aneh gitu sih? Loh, bukan, itu bukan ayahku. Oh, oke, baik. Bukan. Hah? Aduh. Goblok. Oke. Jadi aku nggak video judul cungu iki tak dedikasino gawe kon kabeh sing merasa sering mengganggu hubungane wong liya. Semisal kon delok video iki terus sadar, apik nyingkiri yo, lek misalnya ono wong berdua niku nyingkiri yo ae. Cekno PDKT, cekno dadi, cekno pacaran. Kok gak dipacar golek. Emangnya kan sudah pacar ya? Dan gawe Wak Sunari lek misalnya delok video iki, please Wak Sunari, please. Oke. Wis aku ki untung-untungan ono arek wedok gelem tak jak dolen nang omah. Terus yo dolen nang omah iki gak lapo-lapo garap tugas Wak Sunari garap tugas ya ampun ya Allah. Please. Please stop Wak Sunari, stop please. Please. Kasano aku tak sampean iki, please. Thank you. Goblok. Oke lah, overall kalau ngono teman-teman, misalnya kon delok video iki terus guyu terhibur, ojo lali subscribe, ring that bell pada. Cheers, mate. Dadi kanca sing apik sing subscribe, ojo dadi kanca bosok sing mek ndelok tok gak subscribe. Gawe kon kabeh sing gak ngecungui hubungane wong liya, kon kabeh rek ngenten pun stop cungu. Oke kan ya? Ngenten pun. Oke lah. Bye. Sini si poncel kesep. Sini si poncel. Sini si poncel. Lah wong malam mingguan ae lho. Aku mesti Kena deh, jancuk. apa yang ngomong ya? Kena iso jancuk. Hey. Astagfirullahaladzim.